Minta Pak. tembang. Kalau diterakne kan lho kowe iki. Niken. Pak Dongker. Dongker. Oke. Tahu maksudnya Pak Dongkol? Dongker. Apa itu? Tahu maksudnya Pak Dongkol? Apa? Karena dulu pernah jadi lurah, jadi Mbah Lurah dong. Dongkol. Sudah jadi lurah pernah. Heeh, beda karo kowe. Percaya ya diarani dongkol karena ora munggah ke kelas. Peng. Kowe aku. Apa? Kamu harus halus kakak. Kowe ngejelokne aku. Tapi harus tetap halus. Iki lho, dalange ngejelokne aku. Kok kurang ajar kowe. Nah, Aku kilap, Cuk. Aku kilap. gitu gak apa-apa. Aja melok omong matamu. Matamu dewe. Matamu dewe. Ora apa-apa wong kabeh duwe motor. Om Percil goblok. Aku mau ngomong dulu sama Pak Dongkol. Iya nih kan budek. Lah sumong kok. Ya kok kenyakne aku. Monggo dek Niken. Pak Dongkol, terima kasih ya Pak ya. Halus. Karena sudah memanggil Niken beserta Pak Rudi Gareng dan rombongi. Semoga Dan rombongan. Rombongan, Sama aku bakul bakso ye. sabar dulu. Samu aku bakul bakso keliling ye. Gendeng kabeh. Pak, kudune ngene iki nganti engko esuk lho nggih.